Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain, kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad khalaqnakum tsumma sawwarnakum. Al-ayah. Wa laqad khalaqna. Ay wallahi, demi Allah, laqad khalaqna. Gepti teman wis nitahake nyiptake sapa ingsun Allah. Kum ing kalian. Menciptakan ada akum ing bapak-bapakmu dhisik, mbah-mbahmu dhisik, Adama ya Adam cak teruse. Summa sawarnaku. Nuli wis mbentuk sapa ingsun. Kum ing kalian. Ay sawarnahu. Terus membentuk supaya ingsun hu ing Adam. Au antum utawa kalian. Bi dhahri dalam gegere Adam. Summa qulna nuwi ngucap supaya ingsun Allah lil malaikati maring para malaikat. Malaika iku jamaknya malakun. Malaikat siji malakun. Nah malaika jamak. Piro-piro malaikat. Usjudu pada sujudu supaya sira kabeh li Adam maring Adam. Dise isi terangno sujude sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bil inhai kelawan dungkrung sithik. Tapi ternyata jadi fa saja itu mau kepada sujud ngono sapa para malaikat illa iblis, kecuali iblis. Abal jinni ya bapak jin, karena us ono sopo iblis iku bainal malaika yang dalam antaran para malaika yang swarga loko ono malah jadi pengurus iblis di sini jadi pengurus swarga. Tapi nentang karo perintah Gusti Allah, lam yakun hale ora ono sopo iblis iku minas sajidin, termasuk golongane sing padha sujud. Malaikat itu sujud kabe dikne ora penghormatan macam Nabi Adam. Ola ngendikan sapa Allah Ta'ala, ma mana'aka alla tasjuda il amartuk. Ma utai apa iku mana'a mencegah apa ma ka ing sira he iblis al alla tasjuda la ai antas sujud ing yen to sujud sapa sira. Ora maksude dikeila kanggo nyetakake. Kok nganti ora gelem sujud nopo? Il amartu ai hina amartuka. Endo mangsane perintah wis perintah sapa ingsun ka ing sira, padahal aku wis perintah. Bola jawab sapa iblis, ana khairum min. Ana uta ingsun ku khairun wis bagus minhu tinimbang Adam. Kulo kan makhluk jenengan sing luwih hebat timbang Adam to. Kami lebih tua, sebelum Adam ada jenengan sampun nikahke kulo. Kulo luwih tua. Di samping niku, tur kok dadi pengurus ning swarga. Kholat kota. Hale wis nitahake sapa panjenengan wis nyetakake panjenengan ing ingsun. Minarin sing geni. Sing bulat-bulati geni niku jenengan cetakan kula. Wa kala kita lan wis nyetakake panjenengan ruwe Adam. Mintinen saking tanah lempung. Kula sing bulat-bulati geni. Ngiru hebat timbang lempung. Itu kesalahan iblis bahwa dia diciptakan dari api itu merasa lebih unggul dari bahan baku tanah liat.
tanah liat itu malah justru kena kanggo warna-warna. Enak kanggo kehidupan manusia, bisa untuk tanam-tanaman, segala macam tanam-tanaman, dan akhirnya hewan-hewan juga bisa hidup dari tanam-tanaman itu. Nyaman kok ditempati. Tanah Lampung itu sejajarnya lebih hebat dinimbang geni, berarti geni. Tapi dia itu merasa, angel ngerasa, dia langsung merasa. Merasa bahan baku api bulat-bulat itu jauh lebih hebat daripada tanah liat. Jadi dia malah salahnya double. Salah sepisan orang taat perintah ya Allah. Wong nak Allah perintah itu wajib hukumnya untuk mentaati. Tanpa reserve, tanpa reservation. Tanpa kenapa dan kenapa. Orang peduli aku diciptakan dari apapun, aku diperintah, ya pokoknya aku itu nurut. Oh, malaikat yang dibikin dari cahaya aja nurut kok. Oh, dari api malah berengkelek. Nah, itu, jadi ada dua kesalahan. Kesalahan pertama, dianggap sepele, perintah ya Allah dianggap sepele. Yang kedua, sombong. Merasa dirinya lebih bagus. Mulane kita diajari karo para kiai-kiai dhisik. Sebetulnya itu dari Rasulullah juga. Jika kamu melihat orang yang lebih tua dari kamu, jangan kamu merasa lebih hebat. Ah, dia lebih tua, berarti dia ngibadahi luwih suwe timbang aku. Ketika kamu menghadapi orang yang lebih muda dari kamu, ah, dosa dia tentu lebih sedikit dari saya. Jadi merasa dirimu tidak lebih hebat. Ben aja turu-turu setan, iblis nih gua. Aku di bawah dia. Ketika kamu belum mengenal siapapun, pokoknya ketemu, wonge luwih tuwa, kamu hormati. Tentu dia ibadahnya lebih lama. Kalau lebih muda, oh dosane luwih sithik kali. Jadi husnuzon karo wong liya. Yeah. Jangan dirinya sendiri dihusnuzoni sampai puncak. Tidak, tidak begitu. Qala Bismillahirrahmanirrahim. Ngendikan sapa Allah. Wah, iki Gusti Allah marah. Pertama wis ra taat tambah sombong. Wahbid meduna sira. Minha saling surga luka minal jannah. Wakilan dua wakil minas sama wajah yang berperlangit. Fama yakunu laka antata kabar fiha. Fama yakunu menggora ono iku laka boleh atau menang kanggo sira apa antata kabar itu sombong sapa sira. Tidak ada yang memperbolehkan kamu sombong. Oh, sekedar makhluk kok sombong. Oh, sekedar menerima pandume Allah kok sombong. Ono wong ganteng sombong dengan kegantengane. Loh, memangnya kamu yang bikin kamu ganteng. Kamu kan hanya terima jadi aja toh. Sing ayu menyombongkan keayuannya. Padahal kamu hanya terima jadi. Kalau boleh ada pesanan ya semuanya akan memesan agar menjadi ganteng. Mesan untuk jadi ayu. Allah tidak menerima pesanan. Tak dungo monggo nyuwun. Dalam arti apa? Kita terima jadi aja kok macam-macam. Tidak, kamu tidak menang untuk sombong apalagi masih di surga loko sombong. Fakhir monggo metu wasir diusir karo Gusti Allah. Minha sang al-jannah. Innaka sa'tumni siraikum minas-saghirin. Termasuk wong sing asor. Jadi ngaten nggih. Diasorke karo Gusti Allah gara-gara sombonge.
Mula wonten para ulama tasawuf iku hati-hati karo ati sombong. Ya Allah angel. Bahkan bapak itu ora kena sombong karo anake. Nalika anake keliru sengeni, sentak. Jewer, cetot dan sebagainya. Tapi tetap tanpa ada perasaan sombong di hati bapak. Betapa sulitnya itu. Karena belum tahu siapa nanti yang diterima Allah amalnya, siapa yang nanti yang diparingi husnul khotimah. Apa saya, apa anak saya justru. Semoga sih semuanya ya. Tapi kan belum tahu kita. Bagaimana kita menyombongi anak kita. Apalagi anak yang mengtua tambah rakenol sombong. Bapak ini anak itu orang kena sombong. Ibu ini anak orang kena sombong. Guru ini murid orang kena sombong. Tapi kena ngukum. Nakzir kena. Bapak nakzir anaknya, guru nakzir anaknya. Kena. Tapi tidak dengan disertai kesombongan. Walhangele gue. Biasanya anak nakzir ya karena sombong gitu. Rasa kita lebih dari yang ditakzir. Ah, niki malah wonten hadis saking Abu Hurairah, riwayat ka Abu Hurairah. Saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak pengen diangkat derajate dening Allah, kon tawadhu. Man tawadhu'a rafa'ahullah. Wong sing gelem tawadhu artinya ada pasor, merasa diri kurang dibanding yang lain, itu akan diangkat derajatnya oleh Allah. Nah, itu riwayat daripada Abu Nu'aim dari Abu Hurairah. Kalau riwayatnya Ad-Dailami senada tapi beda. Beda kalimatnya. Man takabbaro wa do'ahulloh. Man utai sapanewongku takabbaro. Lamun congkak sepeman. Berasa diri lebih dari yang lain. Wa do'ahulloh. Maka dia akan disorke dengan Gusti Allah. Mah jadi asor. Itu hadis kabeh. Jadi riwayat Abu Nu'aim sangat buruk, jadi riwayat Ad-Dailami. Nah, ini dari kejadian itu, pengurus swarga iblis jadi minas shaghirin, jadi makhluknya Allah yang asor, gara-gara kesombongan, ngilangi kesombongan, itu kudu dilatih. Awet dia ada niatan ngati, ah aku tak ilangi ah sombongku. Jadi ora iso mendadak ilang lu ora iso angel pas sombong. Sing ganteng, sing ayu, sing pinter. Bahkan mau tak kandakno sombong karo anake wae ora kena piye. Pola ngendikan ngono sapa? Ngucap iki. Pola ngucap sapa iblis? Di penyungunan. Nggih nderekno usir kok dadi wong sing asor makhluke dengan rasa purun. Oh panjang sombong itu. Anggir nih. Ay akhir nih. Mungkin mundur akan panjang. Ngakhir akan panjang. Nih. So. Ila yaumi yuba'asun. Maring dino nih ditangek ke sebuah anak. Kuro. Bok. Apa diparing pecah. Urip terus. Urip terus ngantek apa jenenge. Wong-wong tuh ditangek ke sang kubur. Inna semua. Pola ngendikan sapa Allah. Innaka minal munggorin. Innaka satu nesiro. Hei iblis. Iku minal munggorin termasuk diserantek ke. Lebih ayatin ukhra lan iku yang terima ayat liya. Ila yaumil waqtil ma'lum. Tumuka. Dinone waktu sing tertentu. Ya gue apa waktu nafkhatil ula waktune disebule trompet trompete Israfil sing pertama. Dadi nalika
malaikat Israfil ditugasi kon nyebul trompet sing pertama mati kabeh termasuk iblis sak anak-anake sak turunane kabeh mati kabeh ora terima manungsa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngucap sapa iblis. Nak ngoten fabima aghwaitani. Laqaudanna lahum siratal mustaqim. Fabima aghwaita, mongko sebab oleh wis gawe sasar panjenengan iki ingsun. Ali grab. Jenengan pun gak bisa sasar kula nih dari iblis ya. Aibi ihwa ikan sesuai gak bisa sasar pandangan lima ringsun. Walba utai bae moko demi oleh aku demi gue lelko sami aku sumpah Fabima aku baitani moko demi oleh aku demi bae bae kosam. Wa jawabu ta'i jawabi kosam iku laqaudanna lahum siratakal mustaqim. Laqaudanna yakti gawe apa yakti bakal ngalang-ngalangi sepingsun. Maksudnya asalnya lungguh, lungguh ngalang-ngalangi. Lahum kau bani Adam kau menungsomu siratakal mustaqim ing jalur panjenengan sing lurus. Jadi kok tak dongroi ngarepe ben wong do males ngibadah ben wong do ora taat karo jenengan kula akan ganggu tambane jenengan kabeh menungso ay al tariq iki sing ngatasi jalur al musli kang iso numekake ilahe kamaring panjenengan summal adiyannahum nuli bakal nuli yekti bakal nekani sapa ingsun hum ing bani Adam mau mimbaina idin sanga ngarepe wong ganggune ora trimo ora main-main sanga ngarep wa min khalfihim lan saking burine bani Adam wa an aymanihim lan saking arah tengene wa an syama'ilihim lan saking arah kiwane bani Adam pun empat arah saya akan datang untuk mengganggu mereka berupa apa bisikan-bisikan. Mulane wong iku nyawang ibadah ku kadang rasa-rasan bosen ngaji meneh nak ora di ora semangat yo ora semangat ya. Tapi nak bangsa sing seneng-seneng ya. Main game sing bangsa sing seneng-seneng nafsune yo semangat ya. Karena dibisiki dari semua arah aini kuli jihadin fa amna'a monggo atau fa amna'u wel fa amna'u monggo luwi nyegah sapa ingsun hum ing bani Adam ansulukihi sange ngambah siratal mustaqim jadi ben ben do nyeleng kala ngendikan sapa Ibnu Abbas wala yastati oleh orang mampu sapa iblis ayak tia ingin tonekani sepo iblis mim fokihim sang dure konduran raiso gangguan hanya depan belakang kiri kanan li'alla yahula supaya raiso ngalang-ngalangi sepo iblis bainal abdi antarani hamba wa bainal rahmatillah lan antarani rahmatillah Allah ta'ala mula wong sing akeh zikir akeh imut ning Gusti Allah kan mendhuwur sifate ora iso diganggu iblis. Ya, semakin kuat zikire semakin ora terganggu. Lah kok malah iki di sing wirit wirid malah ditebas pedang. Indramayu ngawur kuwi. Wong zikir iki posisi sing paling hebat dari seseorang karena dari zikir itu gangguan kiri kanan depan belakang bisa ditahan. Karena dia ingat dengan Allah.
Itu yang satu. Yang kemudian yang kedua, dalam hadis sahih dikatakan majalisul zikir, khulakul zikir, iku dikepung dini malaikat. Suwiwi ini dilembeh, dilembreke sangka sayang kepada mereka. Ahli zikri iku disayang Gusti Allah, disayang malaikat Gusti Allah. Lho kok yang ini berarti kok malah dipateni arepan piye karepe? Ya Allah. Ya malah ki dorang ngaji serepote ya. Ngerti Islam sangka ustaz tok nggih. Ya ustaz yo ngalor ngidul repot. Kudune ngaji dadi ngerti, oh ngono to. Ora bakal wong sing gelem ngaji ngene iki kok tega mateni wong Islam, wong mukmin. Pemenang kiai ya serah mungkin ya. Wong apik kok dipateni, wong Islam kok dipateni dhewe ngawur. Wala tadidu lan ora bakal nemoni sapa sira aksarahum ing akeh-akehe Bani Adam syakirin hale padha syukur. Dadi karena gangguane iku mau iblis berjanji yang syukur dengan Gusti Allah tinggal sedikit nanti. Yang lain tak ganggu kabeh lan bisa diganggu. Ya ancaman iblis kados niku. Mukminin. Wala ngendikan sapa? Allah ukhruju minha. Metu wae iblis. Mau ya mesti usir tapi iki sih. Usul-usul wae saiki baleni meneh. Usir meneh. Ukhruju metu wae sirah iblis. Minha sang al-jannah mazmuman madkhura bil hamzah mazmuman madkhura halid tercacat tercela dan dibenci dening Allah. Kamu keluar dari surga lokoku dalam posisi dibenci dan membawa cacat. Madkhura halid dijauhkan dari rahmat. Aibub adan dikira dijauhkan ane rahmati sayang kawalasannya Allah. Laman yakti utawi sapane wong ikutabi alamun ngikuti sepeman kaing siro iblis minhum sayang Bani Adam aiminan nas sayang menungso walamu utai lameku bisa lil ibtidak au muati atin utau krono kanggo ndasari lil kosami maring sumpah. Wawaw tapi Al-Qasam ikula amla'an na jahannama yakti bakal ngebai temen sampai insun. Iblis nantang mengkisur gua di jenengan toh weh kathah penghuninya daripada nerokone jenengan jahannam toh weh kathah penghuninya daripada surgone jenengan. Iblis sanjen mesti sabda juga ya niku mingkum sayin sirak kabeh ajma'in hiyo apa halis kabeh ini Aiminka sayang sayang siro bizur riyatika kan turunanmu hi Adam wa minan nasi sayang menungso wa fihi laniku ing dalam la'am la'an namo taglibul hadiri utai menang ake sing hadir alho ibi sing ingatasi wong sing ora hadir. Wafil jumlah tulang iku dalam jumlah makna jazain utai arti dari jawab syaratmu mina syarti yati sayang syarat aiman utai sabane wong kutabi ala mengikuti sepaman kaing siro aiminka sayang siro iblis ya wabi zurya itu kamu menandasmu wa'adzibu moko bakal nyeksa sapa ingsun hu ing manmu waqala lan ngendikan sapa Allah ya Adam ya Adam uskun manggono sira anta ya sira takidun ai huwa tegesetelah anta iku takidun kanggo ngukuhake taukid lim domiri maring domir yang ada pada uskun ai antara fi uskun itu lafal uskun liuk tofa supaya bisa diatofi apa alaihi domirimu
bertempat tinggallah kamu, hei Adam. Ya kamu, wa zaujuka, dan istrimu. Hawa'u ya Hawa' bilmaddi haljotumat Hawa' manggono aljannata ing swarga. Fakula monggo mangano kalian berdua min haitsu syi'tum saeng dinggon karep sapa sira sira berdua. Wala taqrabah, dadi silakan kamu mengambil buah-buahan surga, makanan apa saja yang ada di surga. Tapi satu aja. Wala taqrabah, lan aja nyedhaki kalian berdua hadhi syajarata ing ikilah wit-witan. Bil akli kelawan mangan minha saking hadhi syajarah. Wahia utai hadis syajara itu al-hintatu gandum dari ini, menurut riwayat. Tapi saat sebenarnya masih mubham, tidak jelas. Pokoknya ada pit-witan yang suargo, wokwa yang ora kena dicedai. Ngedai ora kena, berarti apa meneh mangan wokwa, aneh. Kata kuna maka sebabnya ono sebab kalian berdua, di Adam dan Hawa iku minal zolimin, termasuk golongannya wong-wong sing dolim. Tapi fawaswasa mengkonon ngeridu lahumma maring Adam dan Hawa sopa asyaitan syaitan iblis uya iblis syaitan iblis itu dendam kan karena Nabi Adam liubdia supaya ngetokake ayud hiratik sing ngetokake sopa syaitan lahumma kanggo Adam dan Hawa ma ing anggota badan wuria kang ditutupi apa ma anhuma sing Adam lan Hawa min sawatihima sing aurat-aurate Adam lan Hawa. Dadi engko ben didukani karo Gusti Allah tak ridune Adam karo Hawa. Ha engko nak didunke ning swarga, sangga swarga didunke medun nggih. Iku nak dalam keadaan dilucuti mudol Nabi Adam karo ibu Hawa medun ke surga dalam keadaan telanjang pakaian surganya kan nyobot kan be lah dan kaya ngono dia kepengen ngisin-ngisin Nabi Adam dan kuapok we salah ya dan jadik no aku dudukan itu si Allah padahal saat jantan ini sama kelakuannya Adam apa kelakuannya iblis dewe toh tapi yang dipersalahkan Adam Allah dia ini balas dendam diridu ya, tambah dosane iblis tambah pirang-pirang ba. Wa qala lan ngucap ngono sapa iblis sapa setanmu manahakuma rabbukuma an hadhi syajar manaha orang larang kuma ing kalian berdua sapa rabbukuma pangeran kalian berdua an hadhi syajar risai nyedhaki kiamat kita illa antakuna kecuali apa yang tak ada sapa kalian berdua iku malaka ini mal ana sing maca wa quria bi kasril lam iku malaka ini jadi malaikat karone nak malaika ini jadi raja karone au takuna uta ana sapa kalian berdua iku minal khalidin termasuk wong sing diabadikan. Ayo wadhalika tegesi utai mengguna takuna malakainmu iku lazim menutupi anil akli sayang mangan minha sayang hari syajara kama kaya keterangan pri ayatin ukhra dan mayat lio hal adilluka apa toh besnu dihagi sopeng sunka ing siro Adam ala syajara til khuldi ingatasi wit-witan khuld wit-witan keabadian wa milk wa mulkin lan kerajaan la yubla kang ora dihancurkan apa mul. Jadi pokoke dikandani wong kuwi ana hikmahe. Kamu dilarang makan wit-witan wowoane. Wit-witan kuwi nggih. Soal sajaratul khuldi itu nama yang diberikan oleh setan. Nama tipuannya setan. Setan itu iblis mau tipu-tipu gue nak mangan bawaan itu bakal abadi orang mati terus neng swargo terus malah jadi rojo nih neng swargo
Jadi asline ya wit-witanmu ya mubham. Nggih. Pokoke wit-witan wonten mawon. Wa qasama huma. Lan sampai sumpah sapa iblis. Gawe sumpah sapa iblis huma ing Adam lan Hawa. Iku tenin ora trimo tenan. Sing tak ucapke iki asli lho. Ngene kae apa? Kanggo mempengaruhi sinten? Nabi Adam dan Ibu Hawa. Iki tenan iki. Demi Allah sumpah barang dilakoni. Ali aksama tegese sumpah sapa iblis setan mau lahuma maring Adam lan Hawa billahi nganggo asmane Allah barang. Hati-hati pokoknya nek ana pengajaan nggih senajan nganggo sumpah tapi kok ora bener ya dadi ikuti ini sak temen ingsun. Ingsun iblis mau laku makanku. Kalian berdua Adam lan Hawa laminan nasihin jakti iku termasuk golongane wong sing nasihat. Iki nasihat tenan lho. Kamu kan jadi CS-ku nalika aku isa ning swarga kae. Benar. Selama ini aku lek jujur karo bapakmu to. Dzalika idzam illa antakuna malaikat sak terusin. Padahal mengkondui ngedunake sopo iblis huma ing Adam lan Hawa hatta tegese ngedunake sopo iblis huma ing Adam lan Hawa an manzilatihima sanging pangkate Adam lan Hawa dihuru dan sebab tipu daya minhu sanging iblis ditipu dari ancur dalam mada kosyajarah badat selahuma sawatuhuma. Falam madha kama semasa ngrasake sapa Adam lan Hawa asar darata ing wit-witan mau. Ai akala tegese mangan sapa Adam lan Hawa minha sang syajara. Dadat mongko dadi nampak lahuma kedue. Adam lan Hawa apa sawatuhuma aurate ketok. Ai wara dadi ketok rekulen kanggo masing-masing min huma sang Adam lan Hawa. Apa kubulahu kubule dalan ngarepe kulen wa kubu sembarangan wa kubulul akhari lan kubule yang lain wa duburuhu lan dubure hal akhar wa sumia lan dijenengi apa kulen masing-masing min huma saing kubul lan dubur mau sawatan ing aran sawa li anang kisyafahu karena saat ini terbuka kulen mau iku yasu gawe elek gawe ra seneng ngono apa ing kisyaf sahibau ing pemilike kulen mau wa taufiqa yakhsifan wa taufiqa lan tumandang sapa Adam lan Hawa didungke dalam keadaan dilututi pakaiane badane ngrasakno wit-witanmu wa taufiqa lan tumandang sapa sapa Adam lan Hawa iku yaksifani padha nutupi nempelke ning awake sapa Adam lan Hawa ai akhadha tegese tumandang sapa Adam lan Hawa iku yurzikani padha nempelake sapa Adam lan Hawa alaihi ma ing atase awake Adam lan Hawa min waraqil jannah isen swarga iki berarti saking godhong-godhongan swarga Riyas tatira supaya gawe tutup ngono sapa Adam lan Hawa bihi kelawan waraqil jannah. Wa nada iki saya ning swarga ternyata ngoten. Bisa ning swarga wis diwudoni dhisik ya Allah. Wa nada lan undang-undang huma ing Adam lan Hawa sapa rubu huma pangeran Adam lan Hawa. Di emotke karo Gusti Allah. Loh, aku ora wis pesen to. Wong kenikmatan surgawi jutaan mernane lah kok si jiri tak larang kok ibu terjang tak Adam apa alam anha apa toh aku durung larang kuma yang kalian berdua antil kuma syajara disangin mengkonlah wit-witan wa aku lan aku mengucapake lah kuma kalian berdua inna syaitona aku harus ngelek gitu ojo nyedai wit-witan kuwi malah kamu mangan
wawahane. Wis tak kandhani ati-ati karo setan. Kok malah mbok percaya? Inna syaitana saktemene syaitan. Laku marang kalian berdua iku aduun musuh mubinun kang cetha permusuhane. Ai bayyinul adawati tegese cetha permusuhane. Wal istifhamu utai istifham alan an hukumamu iku ditakrir kang netepake kebangetan men to. Wah, sadar ndonga delok ngapura. Kala ngendikan sapa Adam lan Hawa matur sapa Adam lan Hawa. Rabbana zalamna anfusana al ayat. Rabbana ayya rabbana wahai Tuhan kami, zalamna kami telah berbuat zalim. Kami berdua telah berbuat zalim. Ampunlah ing diri kami bi maksiatina sebab maksiat kita mau. Wa ilam taghfir lamun orang ngapura panjenengan lan kanggo kita. Namun ing jenengan boten ngapura wa terham lan paring balas panjenengan ing kami. Lan gunanna yekti mongko yekti ana sapa kami iku minal khasirin termasuk wong sing padha merugi. Tapi Gusti Allah tetap ngukum wong kuwi sak janjane. Kesalahan ini wis di skenario kali Gusti Allah. Sebab nak Nabi Adam kali Ibu Hawa isih ning swarga. Yo ora ana jenis menungsa iki. Kang Sarif gak ana, meneh Kang Hakim lagi tokeri ora ana. Ya anane awake dhewe iki yo sebab barokahe salahe Nabi Adam Ibu Hawa. Jadi ben medun ning bumi ben ditugasi kanggo ngramekno bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Ihbitu. Lana guna namna khasirin cekti ana sapa kami iku mal khasirin termasuk wong sing merugi. Pola ngendikan sapa Allah ihbitu medun-medun Adam wa Hawa bima kelawan sesuatu. Istamal tuma kang memuat sapa kalian berdua alai ngatasi ma wirriyatikuma sang turunan-turunanmu. Jadi sak jan-jane kabeh iki dhisik awake dhewe kan sanga manine bapak Excelnya ibu nak dipendhuwur ke pol iku sumbere sanga manine Nabi Adam. Kita kabeh iki sanga Nabi Adam nak dipikir mulane ora ana kesombongan. Jadi Habib kok sombong salah. Oh hakikate sangka Nabi Adam padha ngoten nggih. Lah dene dene untuk kemuliaan krana isih keluarga jeneng Nabi. Wis sajane amanah. Sebagai keluarga jeneng Nabi kudune dene ngati-ngati. Nggih. Aja nganti sembrono. Nah iki sajane kita kabeh wis ana ning ngene apa jenenge tulang punggunge calon apa bahan bakune manine Nabi Adam calon apa sel telurnya Ibu Hawa min zurriyatikuma sang keturunan kalian berdua ba'dukum awas hati-hati Adam menungso kuwi duwe kekarepan. Nak kapan ana wong duwe kekarepan ana werna loro. Nganggo aturan oleh ngleksanake kekarepane ana sing ora nganggo aturan. Lah sing ora nganggo aturan kuwi mesti terjadi perselisihan. Bak buku mutai sebagian sama kalian ai bak dulur ya. Libadin man sebagian yang lain meskipun dari sumber yang sama Adam dan Hawa tapi ku aduun jadi musuh menggulimi ba'din saya oleh mendolimi sebagian daripada Pak apa Zuriyah mau ba'din yang sebagian karena apa apa mana nak corok pakar ekonomi sehingga Adam Smith as human being menungso itu as unlimited one keinginannya tidak terbatas. Nalika urung duwe klambi
sing apik pengen duwe klambi apik. Nalika wis duwe klambi apik, lah kok yo mung siji to. Kare kan wis duwe telu. Loh, aku urung ana padarane kerudunge ben serasi karo kerudunge wong kerudungku ana 20. Pakaiane kudu ben serasi, kudu ana 20. Sepatune siji tok iku salah serasi. Sepatune 200 Imel Damarkos. Nek 200 kuwi ngantek nak nyimpen ning gedung bangku AC, gedung besar bangku AC. Kuwi khusus kanggo nyimpen sepatune Imel Damarkos serius. Tau ora fotone itu, ya Allah. Di gedung gedhe iki kanggo nyimpen sepatune. Sepatu sing sijine regane jutaan. Ora ana batas itu wong nek dipikir. Keinginan tuh tidak ada batasnya. Nalika urung duwe pacar, wah ngene iki ora ono sing lirik aku to duwe pacar. Lan duwe pacar oh kalah ganteng karo sing kae ya, mbok sing kae wae. Wis ngono terus ngono ngono iku. Nrimo iku angel nggih. Jadi utawa memiliki silahkan tapi dengan tata cara yang dibenarkan oleh aturan syariah ngoten. Walaikum lan iku kudu kalian fil ardi bil bumi mustaqarrun utai panggonan netep. Ai makan istiqrarin utai panggonan netep. Dan ini ayat ini luar biasa. Sampai sekarang belum ditemukan di planet lain tempat yang sesuai untuk kehidupan manusia yang persis seperti bumi ini. Baru kira-kira pantese ngono tok lagi. Nyatane piye urung tau ngerti. Sampai sekarang ini beribu tahun wong-wong itu menyelidiki tetap sampai sekarang yang diketahui nyata hanya bumi, planet bumi ini mustaqar, tempat menetap yang sesuai wala ta'un lan kasi seneng-seneng etama ta'un ilahinin karena suatu masa ya saat ajal tiba kamu menikmatinya sampai ajal tiba aitang kobi tegesi rampung fihi dalam hain apa ajal ku ajal kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ngendikan meneh ngono sapa kala ngendikan sapa Allah iki saiki. Kala ngendikan sapa Allah. Ya permoh Gusti Allah juga. Fiha dal al ardh min bumi. Fiha iku fiha dal ar tahyauna bakal urip sapa kalian. Kalian akan hidup di bumi, tidak lagi di surga. Yang surga rono mati, yang bumi rono mati. Wabiyalan yang dalam al-ard di bumi ini tamutun, kalian akan mati juga. Wabiyalan yang al-ard takhrud, tukhrudun bakal di ta'ake sama kalian, di ta'ake bilbak sih kalian dibangkitkan kembali. Itu yang yaumul mahsyar nanti yaumul kiamat. Bil bina'i hale dimabne'ke tukhrajun lil fa'il takhrujun nggih lil fa'il maring bentuk fa'il wonten sing wa minha takhrujun ora tukhrajun tapi takhrujun mabni maklum sing takhrujun iku qira'e Imam Hamzah Imam Khalaf Imam Al-Kisai ana sing maca tukhrajun qira'e jumhur termasuk Hafiz wal maf'ul. Ya bani Adam qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum. Sawatikum wa risha wa libasut taqwa dzalika khair. Dzalika min ayatillahi la'allakum yadhakkarun. Ya bani Adam be anak Adam. Qad anzalna temenus nurunake sapa insun Allah. Alaikum ing atase kalian libasan ing pakaian. Pakaian biasa saka katun saka apa. Ay khalaqna tegese nitake sapa insun hu ing libas lakum untuk kalian pakaian biasa. Yuari kang nutupi ngono apa libasan, yasturu tegese nutupi apa libasan. Sawatikum ing aurat kalian. Warisha lan pakaian halus.
termasuk yang dari bul misalnya. Wa utairi syarikum ma pakaian yutajam malu kang digawe bagus digawe hiasan apa bima mirasia bisa yang pakaian-pakaian halus lah dari wool dari mana gitu, termasuk dari apa sutra. Nah sutra semurni murkan khusus halal itu lanang haram. Ada orang lanang ya sutrane kudu sidik wae campuri katun. Walibasu taqwa utawi pakaian takwa, tapi jangan lupa menutup zahir, aurat-aurat zahirah itu penting, tapi nutup aurat batin itu lebih penting meneh. Pakaian-pakaian ketakwaan, ail amali saleh tegese amal sing saleh. Nggoni amal saleh, gelar kadya nganggo pakaian takwa. Wa simtil hasani lan akhlak sing api. Al amal sholiha wa simtal hasana. Ayil amal sholih bener nih. Jir. Amal sholih wa simtil hasan. Bin nasbi hal juwata nasab sing niko risha niko. Oh, betul nih. Bin nasbi hal juwata nasab wa libasat taqwa. Ngerti nih. Libasa, ono sing maca wa libasat taqwa, ono sing maca wa libasut taqwa. Bin nasbi hale diwaca nasab, sing maca nasab wa libasat taqwa, Imam Nafi Ibnu Amir Al-Kisai. Atfun bin nasbi hale diwaca nasab, atfun ehwa dikesulte libasut taqwa, atau libasat taqwa, iku atfun diatopke, ala libasat sing ngarep mau. Warof Bismillahirrahmanirrahim. Warofi tan kelawan diwaca rafa jumhur nih. Mubtadaan hale dadi mubtada. Khabaru kang utawi khabar mubtada iku jumlatu zalika khair. Eden awake dhewe kan nganggo hafaz. Walibasut taqwa utawi pakaian ketakwaan iku zalika utawi mengkono lah libasut taqwa iku khairun wa bagus. Jadi libas dari mubtada zalika jadi mubtada neh khairun jadi khobar jumlahi zalika khairun mubtada khobar jadi khobar wa libas utakwa zalika utai mukunullah tabi al-mazkur kabeh mau iku min ayatillah mulai penciptaan manusia, penciptaan alam semesta ini termasuk bumi mau jadi mustaqor dari pakaian barang. Mulakan syukur itu termasuk tanda-tanda kebesaran Allah. Aidala ili kudratihi tegesi tanda-tanda kekuasaan Allah. La'allahum supaya Bani Adam iku yadzakarun podo nampa pitutur fihi fa yu'minun bar nampa pitutur podo gelem iman fihi iku dalam la'allahum yadzakarun iltifatun taipindah anil khitabi dari bentuk khitab dari kamu-kamu terus kembali kepada manusia lagi mereka manusia. Walhamdulillahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.